Kalau terangno ya. Sampeyan orang rungokno tenan iki. Engko sampeyan paham, kudu paham nek ora paham. Misalnya Nabi, ini contoh teng Lubil Usul, teng kitab Lubil Usul. Misalnya Nabi ditangkleti tiyang itu. Ya Rasulullah hal fil ghanami saimati zakatun. Jelas penanya itu nyebut ghanam itu wedhus. Ya Rasulullah apakah kambing itu yang begini wajib zakat? Nabi kan terus mengulang misalnya lil ghanami zakatun, ya kambing itu wajib zakat. Bukan berarti onta tidak wajib zakat, bukan berarti sapi tidak wajib zakat. Kebetulan penanyanya ini tanya ghanam. Sehingga kalau ada orang yang terlalu tekstualis itu gak disebut Nabi, gak disebut Nabi bid'ah, ya berarti rata ngaji usul fikih. Ya misalnya kalau tangkleti tiyang Gus napa Kang Ali kiai, ya kiai. Terus Hamdani ra kiai, ya kiai. Itu kan gak perlu disebut wong ora ana wong tertarik takok Hamdani misalnya kan. Itu kan. Jadi nah ini penting untuk menganalisis yang didhawuhna Sayyid Muhammad ketika beliau ngendikan misalnya nih, karena itu jadi perdebatan. Nabi kan ngendikan khudul Qur'ana min arba'atin, kamu boleh belajar Quran dari 4 ini. Lah itu mengiskalkan karena yang ahli Quran tidak hanya 4. Lah anakku yang nggo teori ngono repot, misalnya Khulafaur Rasyidin Al-Mahdiyyin ku 4, berarti liyane gak Mahdiyyin, gak Mahdiyyin mbahmu ngono. Kabeh sahabat itu cara ahli sunnah adil. Paham ya? Meskipun kita sering ngendikan Khulafaul Arba'ah napa al-khulafa al-arba'a al-mahdiyyun. Apa terus kowe berpikir liyane gak adil, gak mahdiyin? Itu enggak, tetap semua sahabat itu adil. Jadi menyebut itu ya segala wong kudus lah, perasaan wong kudus nyebut kiai Mbak Arwani, Mbah Turehan. Kok nanti ning sarang ya nyebut Mbah Mun. Penyebutan ini kabeh la yufidul hasra, bukan berarti hanya itu. Paham ya? Ini penting jadi garis karena supaya orang nanti memahami. Jadi kalau ada hadis misalnya yang ahli Quran tuh ini bukan menafikan yang lain. Itu ada ilmunya. Sehingga ini ya bagian dari ngaji tafsir, ngaji Quran. Terus ini pun sempurna. Kalau saat ini ngawas tafsir, ngawas Quran, mungkin jenengan ngawas hadis. Sehingga ketika lafadz itu disebut, kita tambahkan itu nggak apa-apa. Asal yusawi fi illatil hukmi. Asal masalah itu sesuai illatul hukmi. Misalnya ngeten nggih contoh sing terkenal ya, nek kowe ora roh ngeten. Orang itu kan gak boleh kawin cawe wedok, misalnya kayak kawin Sri plus buliknya. Atau kawin Sri sekaligus adiknya atau mbaknya. Itu jelas di Quran hanya disebut wa antasma'u bainal ukhtaini. Kamu ndak boleh menikahi dua bersaudara. Misalnya ngawin Sri sekaligus adike, mergo iman padha-padha ayu misalnya. Atau kawin Sri plus mbak E. Tapi semua ulama ijma, bukan sekedar khilaf, ijma. Kamu juga enggak boleh mengawini Sri plus buliknya. Paham ya? Misalnya Sri perawan ayu, bulik hije ayu, sebut rabi pisan fi waqtin akhidab. Padahal itu enggak disebut Quran. Tapi wong roh kabeh, sing waras roh kabeh. Illatul hukmi ra oleh ngawin Sri lan mbake, ngawin Sri lan adike iku wujudul mahramiyah, napa? Lah ana alasane wujudul mahramiyah Sri mbek bulike ya ana mahram. Sri mbek bae ya ana mahram. Lah saiki sithik-sithik Qur'ane ra ono berarti ra apa-apa. Ora ngaji kecangkeman apa? Lho nak nuruti ayate ya mau nyebut wa antas mau bainal ukhtain. Ngene ngaji usul fikih. Ben ra mendukun. Ini bareng kiai rapati payu sing sowane wong njuk suwo. Wah kiai nyen sakake buka praktekku kadang maca muin ra payu, bareng buka dukun. Ah, sakake kiai. Kono wae pilkada. Kulo ndek kanca iku kiai manakib, nak cerita kula jenengan mek kula sugih kula. Go manakiban. Iku nak ra sak sial-siale Gus 50.000. Nak kapale along 2 juta. Lho niku nak along tenan dibaleni nek. Ditambahi. Iku anggar terkenal waris ngono wis tarife wis. Kene maca muin 2 tahun untuk salam templek 2 juta. Jadi dong ya. Jadi kaidah ini penting untuk menganalisis ayat-ayat tadi wa antasma'u bainal ukhtain. Akhirnya zaman Nabi Sugeng, tak baleni, zaman Nabi Sugeng itu sempat nambahi wala bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa kholatiha. Ya ora oleh kira bisri plus buliknya atau budinya. Tapi itu yorong lengkap. Zaman Nabi ra lengkap, tapi sahabat kan pinter kabeh, jadi gak perlu lengkap.
Era tabiin, era ulama fikih ditambahi kaidah umum. Kullu mra'ataini sing lau furidat ikhdahuma dzakaron kok tetep lam yakhilan nikah iku berarti ra oleh tahta rajulin wahid. Dadi ana kaidah dua perempuan, ngono ya. Dua perempuan, kok andekan salah satu itu dia lelaki enggak boleh nikah, paham ya? Berarti ada hubungan apa? Mahram, berarti ini tidak boleh dipoligami bareng. Jadi jadinya enggak sekedar benal ukhten, juga tidak benal mar'ati wa amatiyah saja, tapi sejumlah mahram. Jadi karena oleh Rabi Sri sekaligus baik. Sitok umur 17, sitok umur 70, ora oleh. Nah, kenapa Quran tidak melarang itu? Nak wong waras iku ora kepikiran Nabi baik ngono lho. Mulane ora perlu Quran wa antas ma'u benal mar'ati wa jaddatiha. Mergo wis nak wong waras kan. Kowe iso bayangno Rabi Sri sak. Nak wong ngeduni kakak akeh ya. Mbak Yune mati ngeduni adik ono. Adik mati ngunggahi ono. Nak ngunggahi bae. Ono. Mati warisan dia. Nak cara wong cangkem elek jare nak ngemi langsung mati. Cari cangkem elek iku. Mergo apa? Sing ngomong kowe lho di sini. Lho sing cerita ya dekne. Aku kiai ra iso critane. Apa? Cangkeme elek. Ya dadi eling-eling iki kaidah penting. Dadi nek ana wong muji sahabat al khulafair rasyidin al mahdiyyin. Lho liyane sahabat iku ya ar-rasyidin, liyane kabeh ya mahdiyyin. Kok keyakinane ahli sunnah kullu sahabah udul, semua sahabat itu adil. Tapi soal disebut ya pancen iku sing terkenal, sing mudah dikenal. Kok masyarakat tahu nyebut Mbah Mun niku kiai, Mbah Arwani kiai, Mbah Turekan kiai, mergo sing mudah dikenal. Lah misal ngomong Kang Ali kan butuh penjelasan. Malah ribet. Kang Ali sopo? Kan repot ta. Gambani repot. Malah di sertifikasi ini nak kiai. Boleh jadi diproses ning kemenak kan. Umpamane malaikat Jibril sing takok. Ora tau tahajud nyai ngono. Ribet kan. Jadi eleng-eleng ya. Jadi kalau Nabi menyebut sesuatu itu mungkin sa'il, tanyanya itu. Karena sa'il tanyanya halil ghanami zakatun, ya Nabi jawab lil ghanami, tapi tanpa menafikan sapi dan apa, misalnya kebo atau nopo lah sing saimah zakat. Aulil jahli bi hukmil mas'ul, tapi lah bi hukmil maskut. Nak hukume wajib untuk dekne wis roh, sing perlu ditakokno hukume wedhus. Wong kan gak ngarah takok, Mbah Mun kiai napa mboten? Ya ora ngarah wong kadung terkenale ngono. Terus akhirnya takok, Hamdani kiai napa mboten? Terus tak jawab kiai. Mergo ini yang perlu ditanyakan. Paham ya? Mbah Mun wis karuan. Lha iku aulil jahli bi hukmil mas'ul duna hukmil maskut. Iku ana ilmune usul fikih. Ana wong anggere alim usul fikih ya alim tenan, go ruwet ra karuan. Jenenge kitab Lubil Usul Jamul Jami' ora judule tok wis ngelu. Mane riyen zaman kancaku ngaji kiai, Gus kiai ini kok mundak-mandek iku iso ta ora. Bareng kiai ini menara rodok wali ngamuk. Sing maca cepet malah sing goblok. Mergo kita usul fikih kok kita matematika, diwaca cepet malah ketok gobloke. Mergo wis ruwet wis senam otak tenan. Beda nak kitab cerita kan gampang. Kitab cerita gampang, Nabi Musa ketemu anak Nabi Syuaib wayu, sono angin, berhubung wedira sikile terus kon manggon. Kan gampang cerita ngono kan gampang. Paham ya? Pemene nak cerita wong nakal tobat swarga penggemare akeh. Ya. Wah cerita wong nakal tobat penggemare akeh. Terus dia kenal sama Muhammad ini. Udah. Bodoh ye. Sing ra yek jejer kon wah rada keliru. Apa? Renjang ya wis ora apa-apa. Renjang ya dari yang cang jog. Oh, renjang sekolah. Jadi ben sampean ngerti, ben kok kowe ora terlalu tekstualis. Napa tekstualis. Jadi Nabi nyebut baleni ayo, Nabi nyebut kemungkinan piye? Itu yang ditanyakan.
Nomor 2, kemungkinan sa'il sudah ngerti hukumnya maskut yang enggak ditanyakan, tapi yang ditanyakan belum tahu. Tapi yang jelas itu la yufidul khasro, penyebutan itu tidak berarti hanya itu. Mulanya ketika Said Muhammad ngarang ini luar biasa, ketika beliau menyebut nama-nama itu ditambahi bahwa itu tidak menjadikan hanya itu. Mergo khususon ma'akasrotihim wa tafarruqihim fil bilad. Jadi itu diulang-ulang oleh Sayyid Muhammad, oleh ulama, hampir semua ulama, karena takutnya nanti yang lainnya tidak dianggap ahli Quran. Lalu kalau sampean tanya, resikonya apa Gus kalau lainnya enggak ada ahli Quran? Nanti efeknya Quran tidak mutawatir. Mulanya Imam Bukhari itu ya enggak lepas dari dikritik. Beliau ngeritik dirinya sendiri. Misalnya ngeten, sampean ora tau mikir tenanan kayak kula. Hadis itu kan misalnya haddatsana al-Humaydi qala haddatsana kadza wa kadza sampai an Abi Hurairah. Hadis itu harus kita pakai. Sementara rawinya hanya satu. Itu di ilmu hadis kan masalah karena ahadi. Rawinya hanya satu. Per tokoh, per angkatan. Sehingga Imam Bukhari, kowe nak kepengen hadis ini keluar dari hadil ghorobah atau keluar dari ahadi, dia mengulang lagi. Terus haddatsana Waqi, haddatsana Sompo sampai orang lewat Abu Hurairah tapi an Abdullah bin Umar. Terus diulang lagi. Tokoh ulah diulang lagi. Tokoh saniyah diulang lagi dengan orang yang berbeda-beda. Sahabatnya juga Lah ora Imam Bukhari ra ngamuk, bareng hadis kena kowe malah komentar, iki padha wae kok dibaleni. Padha wae mbahmu ora iku maksude lafate padha tapi rawine ben akeh ben keluar saka hadis. Ahadi. Malah saiki di mukhtasar. Yo piye cara aku dadi Imam Bukhari yang ngamuk di mukhtasar maksude diulang-ulang iki ana nilaine. Bahwa dawe Nabi ngene iki mutawatir, rawinya tidak tunggal. Kandhane nemah. Lan kula nu roh kiai alim hadis tenan mbek ora ketara. Angger maca hadis kembar kok iki wis dibaleni, berarti rapati ngalim. Tapi nek ngalim tenan iki jong iki dibaleni tapi rawine ora wis genti wong. Ya iki nunjukno ngene-ngene. Dadi antar wong alim ngerti mun jare Mbah Mun wong alim mbek ora ketara, maca sak kalimat aku ngerti kok alim ta oranya. Ketara kan kok wong sugih lho. Ana wong sugih asli mbek sugih gaya ketara. Sugih asli ning warung nggo dhuwit 1 juta dhuwit luwian. Wis ketara ambek 1 juta tapi dhuwit utangan gayane gua ya. Ketarane piye? Bareng susuk 2000 dijupuk. Wah, iku berarti sugih. Sugih gaya yang sugih kok susuk 2000 kok. Jual terus tenanan apa? Nek sugih tenan ceblok 100.000 ora ero. Lho kok bareng tewarai ditirune. Tapi tetep ketara kok gayane iku. Jadi Imam Bukhari itu dulu pas latihan ngaji hadis ya menyoal dirinya sendiri, menyoal ahli hadis, tapi bukan dalam rangka ngritik tapi dadani. Akhirnya semua hadis rata-rata diulang. Angger diulang kok delok top kok ulane genti, saniyah ya genti, sampai sahabat jadi genti. Nah, kalau yang ahli Quran tuh hanya itu-itu saja, itu lam yablugh adadat tawatur. Nanti masalahnya itu berarti Quran tidak mutawatir. Makanya kita butuh ruwatun la yuhsauna adadan, butuh banyak rawi yang tidak bisa dihitung supaya balaghul Qur'anu haddat tawatur. Dong ya. Dong ta ora? Lah mulane ning kene bulan baleni ora mungkin sahabat sing hafal Quran mau sak jumlah itu, tapi napa? Jumlahnya apa? Banyak. Soal itu yang disebut iku mergo sing terkenal. Jadi iki mulane Said Muhammad kowe ora rasane dadi wong alim yo. Mulane Said Muhammad langsung nyusuli wali sama annaha ula faqat hum al khufat. Iku filosofine kowe agak roh sing dikersakno Said Muhammad mergo ngaji murah tenanan. Tapi kalimat ini penting sekali wali sama annaha ula faqat hum al khufat. Butuhe karena tadi ketika aku menyebut sekian orang yang saya sebut bukan berarti hanya mereka. Paham ya? Ben Quran tetap mutawatir. Ya kados pahlawan lah. Kita mau tidak mau secara administrasi negara nyebut pahlawan kan tidak banyak. Padahal pahlawan itu ribuan, mungkin jutaan. Semua orang berkontribusi memerdekakan Indonesia namanya juga berhubung parmen ning desa ora ono sing ngutip. Padahal dekne matine ditembak belan. Lah ono paijo sawahe Tegale dientekno tentara zaman iku nyumbang telo, nyumbang wi. Tapi ora ditulis. Kita harus punya keyakinan. Pahlawan itu ditulis sing ora sing ditulis asal kontribusinya sama demi Indonesia namanya juga pahlawan. Lane Mbah Mun anu santri senane angger boyong cung nak di sawah tanduri wi cung tanduri telo guling-gilingan iku dhisik sing makani tentara
kemerdekaan. Kan kalau pertama jadi kiai iku wit tak tandur pertama iku wi. Kok dhisik zaman do kangelan dhisik ra usum tentara mangan pizza ra ono, mangane iku wi telo kiai ya padha nggih ngoten. Kiai saiki pesenane wis soto, wis maju nih, pun maju nih. Eleng-eleng ya, jadi eleng-eleng kok edan apa? Yang disebut itu bukan hasr, bukan hanya itu. Mesti maksud walai sama anahada anahaula fakot humul huffat bal hunaka kasirun ghairuhum sing misluhum. Nah ini cara ulumul Quran itu penting karena tadi supaya Quran balagha haddad tawatur, supaya Quran semua lafadznya itu mutawatir. Kecuali sampai Quran itu ngalami koyok peristiwa-peristiwa ahadi. Nah ini terdarani qurra al-masyhurun. Terkenal itu penting karena nanti ada konsensus. Awalnya ada apa? Konsensus. Lah nek misale Quran terus ahadi ya repot. Sampeyan tak ceritani, tapi aja lebokno ati, muga-muga bar tak ceritani lali. Atok lali timbang eling, mergo rada sensitif. Ana ayat tuh ngene, rungokno tenan iki sing hafal-hafal Quran. Kan ana ayat laqad tabawahu 'alan nabi. Terus wal muhajirin wal ansor. Iwak terusane alladzina taba'uhu fi sa'atil usrah. Iku perang Tabuk. Allah itu memberi taba ala nabi. Pertama ala nabi, wal muhajirin, kita tahu muhajirin itu siapa, terus wal ansor. Setelah ansor itu alladzina taba'uhu fi sa'atil usrah. Irungono tenan, awas nak keliru. Lafate ku jelas alladzina. Iki bagi peminat ahli Rasul Utsmani ngerti. Alladzina ya sudah. Orang ansor itu menangi nabi enggak jawab satu-satu. Menangi nabi enggak tuh? Menangi kan? Sehingga mereka iso disifati alladzina taba'uhu fi sa'atil usrah. Mereka meskipun masa-masa sulit tetap anut Kanjeng Nabi. Yaiku perang dengan lokasi yang jauh, perbekalan pas-pasan, numpai unta gentenan semua macam-macam. Suatu saat, ini Sayyidina Umar yang terkenal, radhiyallahu anhu terkenal. Iku ketemu mbek tiyang sahabat. Nggih. Maca surat Taubah, surat Baroah. Wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansor walladzina. Wawude ora pati ketara. Iki alladzina tah. Efeknya kan besar kalau wawu dan kalau alladzina yang kang ya. Oke agak tau mikir ngono, pancen ora tau nekuni. Sekarek nampa setor baru khataman wisuda bareng hafid go golek bojo kan ngono tok. Angger. Wis untuk undangan. Nak tepak wong lomo entuk akeh, nak ora tepak yo. Ayo jenenge nasib napa? Kowe ora roh kangelane wong sing ngumpulno Quran. Zaman dhisik lho sebelum di Mudawan. Ada debat kecil. Jadi Sayyidina Umar ora anak iku waladzina gitu. Mergo wawune iku rada blober tapi ketara ana wawu, ana longgar, ana sing sitok muni kok mboten ketara wawu. Berarti kok artinya kan itu kan surat Taubah apa surat apa sing wasabiqun al surat Taubah apa surat? Akhirnya piye iki? Bedane akeh dan ambek yang nak perang Tabuk itu kan perang sing orang Ansor menangi Kanjeng Nabi. Berarti yang orang-orang Ansor yang ngikuti Kanjeng Nabi. Tapi di ayat wasabiqun itu Allah cerita. Ini pentingnya ngalim tafsir. Allah cerita. Orang baik itu siapa? Orang baik itu yang kelas A, kelas 1. Itu as-sabiqun al-awwalun, orang-orang yang Islamnya sudah lama. Siapa yang Islamnya sudah lama itu? Minal muhajirina wal ansar. Lalu Islam ini akan berkelanjutan ila yaumil qiyamah, dan ayat itu cerita tentang itu. Saya ulang lagi, dan Islam ini akan berkelanjutan ila yaumil. Akhirnya tok Kang Ali Hamdani Hamdan wong ngene-ngene iki ngaji go hiburan wis kok ngene-ngene iki lho. Wae kena ngaji hiburan tenan ya kepengin pas ke mapan, wae kerja, wae nopo dhuwit sak miliar tetep ngaji. Ben roh ora ini. Nak ra pamit iki lho. Ngapunten Gus wonten peker. Milih mundur. Kowe misalnya saiki diundang semaan menteri paling gak ngaji yakin nanti. Nah sing ngundang menteri lho. Dulu sing ngundang wong desa 20.000 yo ngaji ae. Tetep ngaji. Ngaji ning kementerian. Kak cara kowe keyakinanmu Hamdani iki di jam yang sama diundang menteri.
Ngaji apa nekani ning menteri? Gak. Gak ada sumber. Ora gak ya? Ora ngarangan. Soalnya menteri ngaji Gus Bah. Rai-rai ngene iki ora. Angel. Ya saya ulang lagi, ben sampean ngerti kangelane jamul Quran. Kan ana bab ning gone itkon jenenge jamul Quran. Ben roh kangelane. Ada ayat yang cerita, saya ulang lagi, ada ayat yang cerita zamannya Nabi dan pelakunya orang yang menangi Nabi. Saya ulang lagi ya. Ada ayat yang cerita itu terutama mahasiswa Quran atau peneliti Quran ben tambah ngerti lah. Ada ayat yang cerita tentang Nabi dan orang yang menangi Nabi. Nah jenis ini pasti alladzina karena jadi sifat. Makanya laqad tabawahu 'alan nabi wal muhajirina wal ansor. Ansor itu siapa? Alladzina tabauhu fisa. Jelas alladzina karena ini cerita orang yang menangi. Berarti maknanya dan orang ansor yang muhajir ansor itu orang-orang yang ikut Nabi. Fisa atil usroh, yaitu perang apa? Tabuk, termasuk ya perang Khandaq, perang Tabuk sih maksud. Nah, terus ada ayat yang cerita bahwa hadhil umat Islam ini min nabi wal muhajirin wal ansor sampai ila yaumil. Nah kalau gitu itu pasti wawu. Akhirnya wawu sing blober mau ketemu nak ning gone surat Baroah iku wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansor walladzina. Mergo jelas tentang generasi ini akan sampai ila yaumil kiamat. Wis tapi masalahnya wawune gak ketara. Dadi cek debat, masalahnya mboten ketok. Wong kowe wawu ketok kadang mbok untal nak setor, mau menawa kira ketok. Biasa ana sing biasa nguntal wawu nak setor. Sing korupsi. Lah ya wawu ketok kadang diuntal mau menawa. Ora ketok. Sing sakit diuntal lu kasrah ning wal yadin. Mestine kan lakum dinukum waliyadin niku akeh penguntal kasrah. Lakum dinukum wal yadin. Imam speaker bantri ra karuan. Lakum dinukum. Aduh. Sering pirang ya? Enggak wae. Puanter speaker apa? Wal yadin. Mesti bener lakum dinukum wal yadin. Tapi sing salah wae akhire yo jarang roh nak iku salah. Alhamdulillah dadi pati konangan mergo saking akiye sing salah. Akeh sing mayoritas salah. Surat apa? Surat apa? Al Imran. Nah Al Imran dadi arane al ta'rif tu kali ar-rajul al masjid. Sebenarnya kok Ali Imran niku keluarga al ning kono iku ora al ta'rif jong. Al maknane kelu. Inna wastofa Adam wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran. Jadi sing bener iku surat Ali Imran. Ojo Al Imran bocah kok tobatane angel temen. Wes kena mending sebut. Lah iki kiai ning kene sini padha damaran. PHK ya nak wong sekali dene muni Al Imran. PHK setuju. Setuju. Taya saake Islam ora ngajar PHK. Saake anak salah ditobatno napa? Akhire niku masalahe wawune iku ora ketok. Singkat cerita tim kecil ini kemudian dari Sayyidina Umar ya wis saiki undang wong sing terkenal Quran. Kayak iki cerita betapa kangelane sahabat ngurusi Quran. Zaman iku sampean enak karek tuku. Cetakan Nyambuk, apa cetakan Jogja, apa cetakan Jakarta karek tuku terus takok, "Endi sing ayat pojok?" Oh, gua ya. Menak duwe akeh, "Endi sing larang?" Oh, sing ngono tok. Gaya-gayanan tok. Luwih gayane ora tau seneng Quran bareng roh kiai terkenal juk tanda tangan ora gelem ngaji kok malah njaluk tanda tangan. Repot tok zaman akhir, Guys. Aneh-aneh. Angel gitu. Ruwet loh ya. Ruwet lagi saudara akhirnya ruwet. Aduh muka-muka sepura pangeran. Akhirnya Ubay bin Ka'ab diceluk. Ora ana sahabat enom apal Quran kaya Ubay. Paling terkenal hafale akeh Ubay. Ubay gurune Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas sing terkenal ngalime ngono nak Quran ngaji Ubay bin Ka'ab. Godekne satu-satunya sahabat sing Kanjeng Nabi ku diutus, ya Muhammad kowe kudu maca Quran ning ngarepe Ubay. Padahal Kanjeng Nabi ku nabi. Jadi Kanjeng Nabi ku diwajari pangeran, tentu itu tidak merupakan kekurangan tapi itu justru kelebihan. Nabi itu 2 kali dalam talaki Quran. 1 beliau mendengar.
Kedua beliau membaca atau dibalik. Jadi sahabat itu mulane sampai saiki dari tradisi guru maca murid nyemak, murid maca guru nyemak. Mergo Kanjeng Nabi riyen nek ana sahabat setor Quran Nabi nyemak, kadang Nabi sing maos. Masyhur. Nah, Ubay termasuk orang sing menangi itu. Akhirnya Ubay diceluk. Piye iki cara kowe iku wau apa ora wau? Sing blober sithikmu. Jare Ubay pede, wah niku jelas wau. Alasan apa? Karena Allah cerita tentang hadil ummah itu mulai Nabi Muhajirin Ansor ila yaumil Umar jarang ngandel, lah dalile apa? Terus dekne maca ning surat Jumat wa akharina minhum lamma yalhaqu bi. Dadi ku ayat sing jelas bahwa ning gone umat Islam ngono kelompok ketiga. Kelompok pinten? Yaiku Muhajirin, Ansor dan pengikutnya ila yaumil kiamah. Itu disebut wa akharina minhum lamma yalhaqu bi. Berarti ana kelompok pira? Kelompok ketiga Muhajirin, Ansor sing ketiga wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Lah pengganti kata wa akharina minhum iku penggantine walladzina tabauhum biihsan. Semenjak itu Umar gelari ya Ubay itu hadas sayyid. Maksudnya sayyid itu yang bisa dipertuankan. Dulu kan bahasa sayyid masih umum. Nah, yang karena wong dituankan orang banyak ya dipanggil napa kayak napa kumu ila sayyidikum itu dhisik ya masih era itu maksudnya apa? Yang dipertuan. Akhirnya Ubay semenjak itu terkenal. Mulane ra ono sanad Quran kecuali di antaranya liwat Ubay bin, terutama sanadnya Abdullah bin Ibnu Katsir karena beliau ngaji sama Abdullah bin Sa'ib. Ini jalurnya Abdullah bin Abbas mesti ngaji Ubay bin Ka'ab. Jadi saking bener Ubay dekne teko dek enggak sampai menitan faltah langsung jawab niku jelas wau. Blobore lho iku jelas wau. Alasan napa terus maca wa akharina minhum. Nah, berarti ana kelompok pinten? 3. Kan ngene surat Jumat kan jelas kan? Walladzi ba'atsa fil ummiyina rasulam minhum. Lho ummiyin kan adraku an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Lah ummiyin sing adrakun nabiyya sapa? Muhajirin, Ansar. Tapi ana sing ora menangi nabi. Ya ora menangi sahabat. Sekam wa akharina minhum. Ada kelompok sing gak mubasyarah, gak menangi Kanjeng. Lah iku sing sekarang kata penggantine walladzina. Jadi ku gak mungkin tanpa wau. Maksudnya terus akhirnya terus dibakukan ditulis kaya apa susah sahabat kowe karek ngapal tuku Quran paling api nak kepen kondang jadi aku dikonco Quran piro Gus loro wah top kula Quran 1000 tak tuku tak apal kabeh jadi kesan nak pukrul kula di Quran 1000 tak apal kabeh jadi kesane apal Quran piro 1000 wong mlete ini repot ya mau angel dadanane angel ada sono sing Qur'ane ku cilik apal iku gampang mbok cilik wae ku gedhe wae apal dadi kena ngapal lo ben ketok gaya wong nasional kan gak pati roh to iku gawoke pol sak menu gedene kok apal nek Qur'an saku dekne ra pati kaget oh mbok cilik dikene nek ada orang nasional iku dudono Qur'an apa gedhe iku aku apal kaget ra karuan kok gede. Padahal padha wae gedhe wae cilik isine kan. Kena swasta ribet. Ya ben kowe ngaji ning kene ora sekedar ngaji mbek wong sing jek ngerti Quran. Kula mboten niat sombong mboten tapi ngaji Quran kudu ngaji usul fikih. Kena ora ngaji usul fikih dadi goblok terus yang haram nikah bareng tuh wa antas mau benal ukhtain. Quran hanya bilang benal. Kalau kamu menambahkan dalam syariat bid'ah piye karepe gak tok utekku. Iku sing goblok sapa? Ya tugale koyo kula ngeten iki ngaji. Dek aku pengen ngaji ning Damaran, misalnya aku pamit bojoku. Terus berarti ngajiku ning Damaran tok. Lafaz disebut pancen saiki wae ngaji ning Damaran. Bener usul fikih. Lafaz disebut itu tidak mesti untuk menafikan yang lain. Misalnya wong bangga mbek Mbah Mun muni jaani Mbah Maimun. Apa yang datang saat itu Mbah Mun tok. Hamdani teko Kang Ali teko tapi ora perlu disebut karena tekane problem. Ngono kok ora roh. Dong nggih. Alhamdulillah anakku kawin Mbah Mun rawuh. Kalimat iku nunjukna Mbah Mun tok sing rawuh apa semua orang rawuh? Banyak orang rawuh kan? Coba gak penting disebut iku. Iku mau ngentekno berkah tok misalnya.
Jadi artinya dzikrus syai' iku la yaqtadi nafya ghairihi, nyebut sesuatu tidak ada jaminan menafikan yang iku ono ilmune dul-dul. Saiki ora, kalau enggak ada di hadis ya bid'ah lu piye. Melok goblok ngurung ono. Lah kowe mun bela ahli sunnah ya ora iso nerangno. Ribet meneh ketemu kowe. Bareng roh hadis iya ya kudu. Mas goblok bareng ribet kan. Mulane ngaji iki ngaji tobat ya. Ngaji apa? Ngaji apa dan? Ngaji tobat. Aku cara pantes ki tak ulang bil usul, tapi aku kuwatir utang ngemis akeh tambah stres ribet. Mergo raine tok wis bingung lho kitab jeneng usul fikih wis ruwet epal. Terus judule lho ya wis. Halil ismu ainul musamma amla. Fa in kila kada terus kada. Sing ngarang iki bingung kok wong liya. Sing ngarang lu bingung. Lho sing aran kan fa idza qila laka kada ujibah bikada. Tapi wa yuraddu bikada. Berarti dekne bantah-bantahan dhewe. Sing aran lho meneh kowe. Lho sing aran iki bingung. Kadang terakhir ya wa fihi nadurun. Dekne dhewe ku cek mikir kok. Mulane zaman kula musyawarah mu'en ngger bingung kan muni fal ya ta'amal cek angen-angen. Lah yo le bab jenenge ra iso kok kula. Jenengan sing alim ora iso apa meneh? Kula. Mergo anggere kakuati fal ya ta'amal. Cek angen-angen. Jare kancaku cangkeme le bab jenengane bingung apa meneh? Kowe tak bedheki iku contoh sing bingungno. Nek kowe mesti ra bingung ora tau mikir. Wong salat sing saronge iku pas sak dengkul. Dengkul itu termasuk aurat ora? Dengkule pas lho. Loh, keliru. Dengkule pas. Ora dhuwure dengkul, pas dengkule. Masa aurat pas dengkule. Pas dengkul. Dengkul boten. Nah. Wes yakin nggih? Keliru pecat ya. Pendamaran wonten kiai niku kiai apa? Penyokong ya. Kiai penyokong. Ana Kang Ali terus ana iki penyokong. Jadi kok dievaluasi meneh penyokong. Tapi tak jamin rata pecat sakit. Apa? Ora. Kekurangan itu wis watake manusa. Keliru wong nyoal kekurangan. Wong insan makhluk khata manusia. Mulane ana kiai semangat. Iki kisah nyata ya, kiai semangat. Suwantri tak ulang-ulang ra pinter-pinter ngamuk. Dekne ra sadar nak ning iku pas iku ana kiyaine kiai mau pas rawuh ning kamar tamu. Dekne lali mlewetene murid diturtipno. Bareng ngono suara ngamuk santene kiyaine sing kiyaine mau metu. Enggak ana kiai mucung dhisik beli. Kowe ku tak ulang suwi kok lagi roh nak manusa ora sempurna. Anggere sempurna mbok amuk. Kowe ku dhisik ya tak ware alisan mahal khata wa nisan saiki ono santri musalah kok kaget. Goblokmu lho ora mari-mari. Akhirnya bariku terus wapian mbek santri wapian. Bareng apian keterusan santri salah dibaro. Akhirnya pondoke ra karu-karu. Kiyaine tekone ojo ngono lho, jare jenengan kan ngeten. Dadi apa-apa nak berlebihan iku ya repot apa? Ya nak berlebihan iku ya repot. Jadi ngaji napa? Ngaji usul fikih. Ngaji usul fikih itu sing menjamin napa? Duduk perkarane. Napa? Duduk perkarane. Mergo nak nyebut iku yaqtadi nafya ghairihi iku rusak engko wa antas mau bainal ukhtain. Berarti sing haram mau bainal ukhtain. Wong Allah menyebut bainal ukhtain. Padahal hakikate ya ora oleh ngumpul cawe wedok ambek bulike. Ya ora oleh ngumpul ambek baik. Setiap dua perempuan yang punya hubungan mahram tidak boleh tahta rajulin wahid fi waqtin wahid. Tapi Allah hanya menyebut wa antas ma'u bainal ukhtain. Wis dong ngeten. Wis ya jelas ya. Jadi tetap kudu ngaji usul napa? Fikih. Lah nek ngaji usul fikih ya mau angger gak ono bid'ah. Ya repot. Momen dalil muk sitok di bulan balen man ahdasa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa raddun. Niku hadis zaman aku cilik wae hafal bulan balen mbek iyakum wa muhdasatil umur fa inna kulla bid'atin dolalah wa kullu dolalatin. Semuk kandhane iku sapa? Muane. Yo ngaji napa? Ngaji usul fikih. Saiki tak bedheki mau tak terusno. Saiki ana wong sing saronge iku pas sak dengkul. Terus ndekne nak ngadeg iku aurate cek ketutupan. Tapi nak rukuk jengking otomatis pupune
Itu. Iku salate batal lu ngenteni rukuk apa pas ngadeg wis batal? Jawab dong. Cara kowe ngenteni rukuk. Nak cara sampean? Gak apa-apa musuh ali musuh padha entenge lah. Gak polling. Gak polling. Cara kowe batale ngenteni rukuk apa pas ngadeg wis batal? Ayo cek, gak usah wedi lho cek. Kowe maki ulama ta maki awakmu? Gak polling. Cangkemmu dorot atau dibakas. Oh. Warwan dorot bocok. Ah dorot salat udah jenenge darurat. Wah, bocah kok. Oh. Ayo. Ya nak kok ngisor kan gak dihitung. Nah itu lama berdebat. Terus ketika engkau rukuk nyatane pupune ketok, iku kowe darani apa? Salate rasa apa batal? Lah iku yo ribet yo. Nek kowe darani batal iki cerita wong alim lho, ora cerita kowe. Nah barani batal pertanyaane ngene, salat sing darani salat ku ora takbir nganti salam. Wong ora nganti bar kok mbok arani batal. Kowe nak lunga ora tok Jakarta jenenge lunga Jakarta apa ora tok Jakarta. Dadi iku terus jadi debat. Definisi salat itu nganti salam, wong ora nganti salam kok mbok arani batal. Wong ora ana wujudus salat. Ora ana. Darani wujudus salat kamilan iku sakwise apa? Sakwise salam, wujudus salat kamilatan sakwise salam. Lha kaya ngono niku kan ulama iku mesti debat. Tugale wong maca Quran darusan salah niku ribet. Bapak riyen nggih sering debat mek wong-wong ahli makhraj. Ngono kok angel. Timbang maca Quran kelira-keliru ora ana darusan. Jare sing kiai sing toleransi. Kowe seneng nek ana wong ra kepengin iso. Ya ora seneng ben iso. Lah ya carane ben iso ya latihan. Lah latihane ora oleh. Artinya kalau Anda tidak toleransi kesalahan, artinya kan anggap latihan itu enggak boleh karena latihan mesti salah. Itu debat-debatnya bapak bagi kiai sing khusuk-khusuk. Rada ribet menjen ngadepi kiai khusuk. Terus juga kok ngene, ana mantan preman cek tuatonan, bareng seneng-senenge tobat meneng masjid. Menadzan komat. Ana kiai liya risi mergo mantan preman. Masjid kok digoni preman saiki ngene-ngene. Debatnya ngono. Misalnya kita ditakoki, apik ndi sing ada nang fasik wong saleh? Jawab sitok-sitok. Gak jawab ya. Apik ndi sing ada nang saleh wong fasik? Gak jawab ya. Apik wong saleh kan? Tapi nak diwalik pertanyaane. Apik ndi produksi mbek wong saleh mbek nguyai segoro. Wong saleh ora usah mbok kon muadzin wis saleh. Ambek dadekno wong saleh. Apik ndi? Mulane jare bapak lah anak preman saiki do adzan nak menawa barokah udan adzan terus isin nabe preman meneh. Iku mahalul istihad kan. Sing sitok kiai setuju dikek ruang adzan kayak kadang-kadang menawa ngimami barang tapi gak madem ngetan gitu. Justru barokahnya dipasih itu terus ono isine lah nak apa? Badhe preman malih kan isin lho, Beb. Tapi di saat yang sama kini ya khawatir orang jam 11 saya sadar lagi. Kok saking semangatnya nang jam 3 wis. Jenenge ra roh hukum. Nah halal ngono iku wis mahalul istihad wis gelem ra gelem, fikih iku ya gelem ra gelem nabrak. Mulane nganti saiki dadi perdebatan ana ning desa kok ana darus macane fan jabasat. Fan khobasat. Wes fan kadang sak kalimat diwaca ping pindho. Wah mandek ro aduh sing ngrungokno nganti bingung. Sing maca yasa wae ono aduh. Yasin diwaca apa? Yasa. Batin gue iki sabah model di. Wa suwazadahu bastotan fil ilmi wal jimas. Ribet kan. Oh. Kene nganti bingung sapa opo. Jebule wal jisem diwaca apa? Aduh ribet. Napa? Amrut. Repot. Repot.
Ya eling-eling ya, dadi ngaji dawuh Said Muhammad itu kudu diwaca wong alim. Maksudnya wong alim ben ngerti kenapa Said Muhammad nambahi walaisa makna hadza anna ula faqat hum al khuffat padha walaisa misale jam'u bainal ukhtain huwa al muharram faqat wa innamal khurimal jam'u bainal mar'ah wa ammatiha wala bainal mar'ah wa khalatiha. Bahkan fikih nambahi kalau dua perempuan rungokno nggih apa dua perempuan yang andekan satu ini lelaki gak boleh kawin karena ada hubungan mahram, maka dua perempuan ini tidak boleh tahta rajulin wahid. Padahal itu gak ada di Quran. Tapi wong nak sing diakal mesti ngerti filosofi harame benal ukhtain mergo hubungan mahramiyah. Lah nak ngono ma'a amatiha mbek buliknya juga punya alasan yang sama. Nanti dari bapak nak ngelatih usul fikih, bapak kula nak ngelatih usul fikih. Nah, usul fikih asline ora usah dielmokno ya iso. Wong Jawa iku pinter usul fikih. Cuma ya ora roh pancen wong goblok. Napa? Al-mazkur yang disebut itu kan enggak jaminan. Misalnya ngene, bapak nyontokno gampang, kulo cek imut betul. Ana santri saking gobloke, senengane KDRT lah, kekerasan mbek keluarga. Senengane nabok ibu bojone. Jenenge nabok, lapor kiyaine sing wedok, yai santrine jenengan nu dadi bojo kula men naboki. Coba hasil santrine diundang, "Nih Hamdani aja geman naboki bojo, nafakoi ra bener pegaweane apa?" Nabok kere nabokan. Suatu saat iku bojone lapor meneh. Yai sakniki mboten naboki tapi nyadui. Barang Hamdani diceluk kiyaine, "Kowe jare saiki tukang nyadui bojo, jenengan larang wingi naboki." Nak nyadui dereng. Dadi dekne mau percaya al-mazkur apa? Sing dilarang naboki nganggo tangan, aku saiki nyadui. Lha iku wong goblok ta wong cerdas wis jawab e. Gak jawab e. Lu kok cerdas iki kemarin. Same. Dene sing ngaku niku jenenge apa? Same. Lah wis ngaku alhamdulillah. Lah saiki lah nak dekne ngerti fikih, usul fikih kan ngerti alasan harami naboki mergo idza berarti nyadui ya. Nyadui ya sama karena sama-sama. Lah saiki ora nyadui, ora naboki tapi ndadekno bojo ora dinafkahi utang-utang tangga. Iku lebih sakit. Wong wedok iku sini-sinane wong nganti utang-utang. Iku ya lebih menyakiti, luwih haram tak jamin yakin. Kecuali utang itu kok alpat iku salah sing wedok pola. Ngerti kira kok utang apa? Tapi nak utange dienggo sembako salah sing lanang mesti. Utang kan ya iso didelok-delok kan. Nak utange nggo sembako salah sing lanang. Jebule utange nggo kartu kredit wah ya pola nah iku. Bareng diamuk le Mas di bojo elek hiburanku ya tuku mobil wah ya ribet. Ya ono wong wedok wae tak takoki. Mbak senenganmu kok dolanan. Lah ya Gus di bojo elek uga dihiburan. Bojoku elek gedut keriting. Jadi kadang kita harus mendengar. Jadi hiburannya itu di mobil ini. Jadi anggere ana wong wedok senengane di mobil macam-macam kudu dicek sing lanang iku. Cara sing lanang wis ganteng kok bintang film kan wis iktifa. Cukup lah hiburan sing lanang. Elek keriting gendut kan yo repot. Wes dong ya, jadi kudu faham illatul hukmi. Ya faham napa? Nak naboki haram mergo nglarani nyadui ya haram. Dadi ana bojo utang-utang tangga ning urusan sembako nggih. Karena itu sama-sama ida. Lah mulane Quran namung ngendikan innal ladzina yaquluna amwalal yatama dzulman. Sing diharamno mangan donyane cah yatim. Aku ora mangan kok nyolong sepeda montore kok. Quran ngaramno kan yakulun apa? Iki ora yakulun tak cukup bedho sing mangan bedho sapa? Ya ora ngono le dul cok goblok e. Mangan donyane cah yatim masine ngrusak hake yatim. Lah mangan sak puluhan 20-an haram meneh njupuk mobile bocah kok goblok kok ora. Paham ya? Jadi tetep iki ngaji ulumul Quran gitu. Terus niki jan tak titip-titipno. Niku pesene bahasa luwih ngaji dititipno. Mulane Mbah Mun nak ngaji kan kula riyen niku iso tafsir barokah ngaji fikih mbek Mbah Mun. Lah lucu kula ngaos fikih ngaji usul fikih. Tapi akhirnya iso tafsir karena perangkatnya diterangkan. Bareng wae kula ngaji tafsir pun pinter. Riyen kula ngaji Mbah Mun Jamul Jamek ngaji mahal. Jadi pancen ya pantes pinter kula pancen riyen ngaji.
Lah iya ana perdebatan. Dadi muridé Mbah Mun ngaku pinter mbek ngaku goblok apik ndi? Nak ngaku pinter sombong, nak ngaku goblok isini-sini gurune iki milih ndi? Aku mending ngene, Gus ngaku pinter rak sombong. Aku ngaku pinter ben ketok guruku barokah. Mane saking barokahe guruku muridé pinter. Lah nek ngaku goblok kowe tawaduk gurumu sing sumpek di murid kok kowe ya. Iku ora tawaduk elek-elek waris sama niku. Paham ya? Sekaya ana wong ketemu pangeran, Gusti kula teng donya nu melarat mboten nangsal napa-napa. Sawangane Allah ora tau ngekeki nikmat. Ha tok kawula sing mlete. Ning donya piye, Cung? Top Gusti. Wae turu kula nggih turu, mangan nggih kula mangan. Umume kula rabi nggih payu. Habis pokoke top Gusti. Oh pangeran seneng, cek syukure, Cung. Timbang tawaduk takoki pangeran ning donya apa? Aduh Gusti mboten gadah. Wadal ya payu rabi anake pirang-pirang. Lah tapi kok jare rabi, engko Gusti bojo kula judes ora elera karuan. Dal anake ya pirang. Ya tak waris menek ketemu pangeran. Ning donya ya apa? Top wae Gusti. Presiden mangan kula ya. Mangan wong sugih iso seneng kula nggih. Seneng. Umume tiyang sugih do diutang kathah teng bank kula nggih kathah. Dadi gaya kula pun gaya wong sugih. Wong sugih umume urusan kathah kula nggih. Urusan kula nggih kuwathah. Wong sugih tagihane kathah kula nggih. Pangeran seneng mergo iso ngitung nek. Mulane kula niku seneng. Kula niku terkenal pinter asline ya risi, tapi kadang nggih seneng. Sakake Mbah Mun. Ya mesti yo isin to mulang ngene ya ana kok tetep goblok. Dadi nek ana wong saleh ngaku pinter, iku niate ora sombong tapi ngregani guru. Mulane Kanjeng Nabi wis seneng nek ana wong wa amma bi nikmati rabbi kan apa? Fatis. Ana sahabat takok iki ndi apa jong sugih Gusti. Ndi apa di sandal di macam-macam. Sing diitung sandal. Terus takoki lha kena apa ngitunge sandal? Lho teng Mekah iku kan padang pasir, gak di sandal gak sembayangno. Mu sandal nikmat terbaik. Lho kula ora rasane, kula nate ning Masjid Haram sandalku ilang. Mau moro hotel 600 meter. Ampun tenan. Mulane tahu ana sahabat tuh amen ngeluh wae ora dipo-po. Nabi takoki, kowe ora nikmat mboten Nabi, kula wong paling kiri. Jare Nabi takokane lucu. Lah kowe di sandal gadah. Ya wis saiki ora usah di sandal. Nah ampun Nabi kicat. Lah ya berarti di sandal tok iku wis stop. Apa? Kayak gue di celono wis stop. Wis ra di alpat lah di celono. Kowe iso bayangno di alpat ra di celono. Kowe iso bayangno di alpat. Kayak milih ndi misale, tak kei alpat tapi ra duwe celono. Tak kei celono. Ora duwe. Gak milih ndi ta? Celono berarti. Milih celono lah, ya ora di alpat. Mergo iku ya milih apa? Celana. Kehormatan aja deh. Ya sampeyan takoki pangeran piye ning donya ndi apa? Gadah no. Pop wis. Umume wong sibuk nggih, menteri-menteri sibuk rapat kula nggih bendina rapat. Ayo apa? Iki teng gerdu rapat Gusti. Lah wong melarat-melarat tenan nek ngopi ketemu kancane ning pertelon. Ngono iku sibuke ngalang-alangi wong sugih. Mulai bisnis perdukunan sampai ngayal sampai golek wit sing ra terkenal, golek pring tepuk merah delima, golek tekek piro sing pirang apa? 1 kilo ya? 1 kilo apa e khayal apa e? Batine pangeran sik pinter e. Nyate ana debat. Lah nek entuk mobil ndak kok omahe sapa? Yo ning omahku, yo ora yo ning omahku padahal ora ono mobil. Aduh. Dadi intine nati jae setunggal wis pokoke kula suwun sing ben ketemu Allah mulai sakniki ini kudu eling nikmat. Mulane jare Imam Ghazali ini teng Ihya wa na'uddu ni'amallahi alaina tafakkuran. Kula jek apal tak bire wa na'uddu ni'amallahi alaina tafakkuran. Dadi dhisik fikih ora kok mau wong roh hukume salat wajib ta ora mboten. Termasuk fikih iku ta'al binaan min sa'atan. Ayo rene ayo do iman bareng-bareng. Ternyata ngitung. Alhamdulillah ya diparingi iman. Ya aku ning dunya alhamdulillah misalnya aku ditakdir kafir koyo apa nelang san. Alhamdulillah di bojo, masa judes sementing ora keceluk jum. Alhamdulillah dia anak. Lah anak tapi kan nakal. Lu nemen aku lu. Lah anak tapi kan ramuga lagi pisah dhisik aku ping 3. Wa walazil wa na'uduni amallahi alaina tafaqquhan. Membicarakan nikmat Allah taala dianggap kealiman fikih. Napa kealiman
Mergo Allah mengajari kita kon eling nikmat. Ana banyu dawuh Allah taala antum anzaltumuhu minal musni am nahnul munzilun. Kowe iso mangan, umpama Allah negeri ora iso mangan piye? Coba kamu logika, air itu kan di tanah. Tanah itu teksturnya itu kan menyerap air. Logikanya air itu tidak ada. Coba, air itu kan di tanah. Di bawah tanah ada magma. Logikanya air itu tidak ada. Wong banyu nak sorno ning tanah mesti ngresep. Ngresep mestine iku ngisor terus nganti entek, enggak tersentuh kita. Tapi nyatane Allah iso ngelola supaya banyu tetap ada. Padahal bumi ini ada magma, ada minyak, ada macam-macam. Makanya Allah selalu menanyakan kita, "Qul ara'aitum in asbaha ma'ukum khauran, fama ya'tikum bima'in ma'in." Misalnya banyu itu hilang, normalnya malah hilang. Secara teori itu normalnya air itu hilang. Tapi gara-gara mikir rai-raimu niku di banyu dijekno ben ora mangan enak ngombe banyu sak dligen. Lha tapi wong wis lali nek ora dielingno yo lali. Saiki ana wong ndek Alphard kowe ngiler, ana wong duwe Innova, mestine kowe ngiler ana ngombe banyu putih. Wong ora ana Alphard ku jek urip, ten ora ana banyu. Mati. Penting di Alphard mbek banyu. Banyu mlane ki ndek banyu ora duwe. Anggap ae kowe cah pinter, mau duwe sing penting. Wis mulai pinter ya. Bon ngantos adan. Wis setengah to. Nggih niki kula waos Sahih Muslim di rungokno mawon nggih niki termasuk nak tenggene kitab kula halaman 107 judule babul doain nabi li ummati wa bukai syafaqatan alaihim. Nah niki teng kitabe Mbah Fauzan teng juz kalih niki cetakan sing ketika Ki Fauzan ngaos Mbah Hasyim Asy'ari halaman 42 juz kalih. Terus niki kitab buyut kula nggih buyute banyak orang di sini. Niki kersane beliau gadah amal nggih kula waos ngangge kitab Mbah Fauzan. Teng mriki wonten ijazah-ijazahipun Mbah Hasyim. Niki kitab Sahih Muslim ketika ngaji Mbah sinten Hasyim. Terus diterangaken tentang saakine Nabi teng umate. Kula waca nggih, dirungono sing nganggo kitab dirungokno. Sing ora paham mbok paham. Anggepe ngregani guru no. Dhewe kaya ngono iku. Sing ora paham mbok paham ku ya ganjaran, mergo ngregani guru, ben gurune seneng sawangane paham. Sing ora paham ngetokno ora pahame ya ganjaran, mergo jujur. Nah, dadi milih ndike ganjaran jujur apa ganjaran nyenengno guru? Nyenengno guru ya. Pilihane loro ya. Dhuwur ndi, Beb? Jujur nyenengno wong liya. Nyenengno guru. Ini muridnya Mbah Mun Bib Muhin. Mun kula waos nggih, dadi kita ben tambah mahabbah ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula sukani mukadimah nggih, Nabi ngadepi pangeran iku kan ya repot. Misale kowe nakal, ya nakal tenan, ora misale. Misale kowe nakal, ya pancen nakal. Nabi ku cara nuruti bingung gak bingung. Dilaporo pangeran apik nyatane nakal. Dilaporo nakal, lha wong aku pemimpine kok ngelek-ngelek umatku. Ya dadi Nabi ku yo bingung ngadepi kowe ku yo bingung. Lha ora karepan ngadepi umate sing wali-wali kan enak. Sale Nabi ngapura Abdul Qadir Imam Syafi'i kan enak. Iku matem mat nggih umat kula. Ya terus budi ora piye-piye ape kan selesai kan. Tenak kowe. Iku matem mat. Urusane mbek depo lektor terus iku sapa? Kan yo ribet. Di barno iku umate, dibelo iku kasuse apa ya? Kolektor yo ribet to. Lha mboten iki tenan niku. Lah sampeyan nabi nang akhirat ku yo mikir kuwe ngono. Iki tak dudono hadis yo sakake. Lah Nabi Ibrahim milih ini ceritane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sing cerita mboten kula. Nabi ku ngadepi umate ku ana sing kaya Ibrahim. Ibrahim ku anggere bengi muni faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Gusti sing anut kula nggih karuan kelompok kula, nak tiyang sing mboten pati bener nggih mugi-mugi jenengan nyepurane Nak Nabi Isa gak pati tanggung jawab. Carane ngendikan ngene, intu azibhum fa innahum jenengan siksa nggih monggo kawulane jenengan. Sing damel nggih jenengan monggo mawon. Rada ribet Nabi Isa. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dadi gak intervensi lah. Cara basa saiki mboten jenengan siksa nggih monggo, jenengan sepuro nggih. Dari Nabi Muhammad, aku kon melok sapa? Maksudnya aku sebagai nabi sing akhir iku
Alhamdulillah Nabi Muhammad kena khitab anitabi millata Ibrahim Hanifah berarti wa man asoni fa innaka ghafur. Dong ya. Nah, saiki tak wacana hadis ben sawangane pinter no. Nek ora iso pinter ya maling gak sawangane pinter. Mergo mantas sabab bi qaumin fa wa minhu. Ora paham ilmu tafsir lah nggawa qaid asasiyah ngalor gitu. Aja apa Kang ilmu tafsir. Karangan apa Said Muhammad? Sing mulang sapa Gus Bak? Rak top Kang, top. Sapa sing ra roh tope Sayyid Muhammad? Lah nek wong protes, lha kowe kok top sing aran ngono. Drengki kok mbok rumat. Nah misalnya kono meragukan, mosok kowe top sing aran. Sing mulang. Ya sing mulai ya sing aran top, sing mulang top, sing diulang ya mestine top. Utawa ngene proses oh. Proses. Hadatsani Yunus bin Abdul Ala As-Sadafi akhbarana Ibnu Wahb bin qala akhbarani Amr bin Haris anna Abu Bakar bin Sawadah. Mriki tulisane Sawadah. Nah kitab sampean Saudah ya berarti beda kitab. Narano tulisannya berarti ra duwe kitab. Tasawu an Abdurrahman bin Jubair an Abdullah bin Amr bin As anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ta'ala mau sapa nabi qaulallahi ta'ala. Jadi nabi membaca dawuh Allah taala fi Ibrahim ing dalam Ibrahim mesti tentang Ibrahim. Nabi Ibrahim hubungannya dengan Allah ketika maturno tentang umate dawuh rabbi innahunna adlana katsiram minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur. Kula ora rasane dadi guru teng sarang niku nek takoki Mbah Mun yo bingung. Ha bocah sing mbok ulang udah pinter ta goblok. Ya bingung. Ngene ku Mbah Mun go ngetes. Kok aku jawab goblok? Iku gak mlebu definisi guru sing calon kiai. Mergo dianggap guru sing watake iku ngelek-ngelek santrine. Mergo kula nggih nate di pengalaman ana guru tak kok Mbah Mun ngoten, dono wakal ya ngeten-ngeten Mbah Mun sra bakat kiai, wong kok senengane ngelek-ngelek santrine. Dadi iku ternyata digo ngetes tok. Lah aku pengalaman tadi. Piye murid? Ya sakai. Piye bocah-bocah sebab ulang saya ya zaman akhir gelem mondok bar. Mulane pengalaman iku penting dadi. Sebenarnya takoki pangeran nggih ngoten. Piye hak do ngaji kok etasasiah do paham. Ngertos sih, do paham. Paham apa paham nek niku jam ngaji. Lah di bang muni pahami sini terus dites. Makom Balyadin ae no. Ambek al apa? Imron. Coba lagi aja, saya kira untuk gaul sih dia Ali Imron. Ya, jadi Nabi Ibrahim faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur. Terus waqala Isa alaihi salam intu adzibhum fa innahum ibadu. Di Nabi Isa kan kaumnya kan Nabi Isa nabi paling loro kabeh. Ora ana nabi loro kaya Nabi Isa. Sing seneng salah, sing gething. Nabi Isa sing seneng beliau berlebihan iku ya salah. Mergo terus darani Isa ibnu Allah. Jadi sing seneng berlebihan salah, mergo terus overacting darani Isa iku ibnu Allah. Sing gething salah, yaiku darani Isa iku anak zina mergo ora duwe bapak. Mulane cara nabi paling loro iku Nabi Isa, sing seneng salah. Sing gething ya salah. Repot. Kok kiai nasibnya lagi elek ini. Kiai nasibnya elek ning desa terbelakang. Sing seneng ya ora tau salam templek. Sing gething kepen ganggu ya lara-larane kiai. Paham? Sing seneng ora tau salam templek mau ngel-ngelo tok. Ya ana sing nasibe cek ngono ya ana. Wis lara-larane kiai. Sing seneng urung nyupot, urung dadi donatur, sing gething nyoal. Wah, seribet. Ono kiai sing ngono to. Oh jujur temen. Ruwet. Angel. Ya iku ning Sahih Muslim ya, judule nderek teng mriki teng Syarahun Nawawi nderek Kitab Syafaah nggih nderek napa? Kitab. Zaman golek imam lah tesih bab awal. Niki teng Muslim cetakan niki niku mboten ben sampean kan nak sarah kita ora bakal duwe lah. 107 ning gone Sahih Muslim sing biasa niku. 107 juz 1. Kalau kula waos teng ngangge kitab Mbah Fauzan.
Kula alhamdulillah wau napa. Kula mohon matur kalian Pak Najib Ketua Yayasan supaya sareane Mbah Fauzan niku diperbaiki. Kiriyen sing lami nderekno Mbah Hasim niku Kiai napa? Fauzan. Terus teng mriki niku riyen termasuk induk Ki Raden Asnawi, terus Kiai sinten? Fauzan. Kiai Fauzan niku adik kandunge buyut kula. Terus buyut kula namine Sofia. Niku sami-sami putrane Mbah Maksum. Maksum niku bin Soleh bin Asnawi napa? Sepuh. Terus mergo malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong nek ora iso matur nuwun mbek wong ya ora matur nuwun mbek Allah Subhanahu wa taala. Nah Kanjeng Nabi ngadepi umat iku repot. Nak anut Nabi Ibrahim modele ngono, nak Nabi Isa modele ngono. Lah aku iku anut modele sapa? Padahal Nabi kena khitab fabi hudahumuk tadi. Ya terus akhirnya Nabi farofa ayatehi mongko ngangkat sapa Nabi yadehi astolorone Nabi wa qala lan dawuh sapa Nabi Allahumma ummati ummati. Akhirnya Nabi ku nyuwun sewu cara bahasa saiki gak ngambil sikap. Ape muni umatku apik kabeh ku ya kok bodoni wong. Ya misale sampean ini terus Nabi takoki pangeran piye mat umatem. Sais danten. Kok kredite akeh. Wis utang bank jek nganggo sertifikate wong niku kan wis paham ya? Ruwet gak? Wis utang jek kas masjid. Ono nek sing dikasus iso mangan mergo ngrumat yatim. Ruwet gak? Ono sing mulai entuk dhuwit mergo adol agama ruwet. Lah terus dilapor clear sangka masalah kan gak iso. Tapi Nabi kon lapor eleke wong ya ora iso. Nabi wong apian kon nyebut eleke wong ya ora. Akhirnya semua Allahumma ummati Gusti niku umat kula. Lah ya terus piye pokoke niku umat kula. Dadi ora pokoke niku umat kula. Aku dhisik takoki Mbah Mun ngono, piye bocah-bocah bolang tambah pinter wis pinter mboten niku tetep santri jenengan wong mondoke teng mriki. Aku mrene ono wong mondoke teng mriki. Sing jare Mbah Mun lucu. Pinter kowe Mas. Pinter kok survei no. Pengalaman. Ya kaya kowe misalnya ditakoki mertuamu kadang kan ngetes dok, piye cung bojomu? Kowe terus cerita niku ambek kula wantun ngene mantu elek, cerita elek. Tapi kowe muni suwae mbek kula. Mertuamu yo ngerti, mosok wong kaya kowe diapik. Mosok. Jawab ngene, piye mawon niku bojo kula nggih anake jenengan. Wis ora usah mbok jawab, piye mawon tak warai pinter bocah. Setuju Beb ya? Diwarai pinter ya. Setuju. Ya setuju. Soalnya rasa dijawab Allahumma ummati mati. Wes ketemu hadisnya, ketemu lagi. Ini lho, ono bahan batas ya. Ono ketemu. Ya ngaku niki ben barokah ya ben. Yang kamu pegang pakai tangan kiri itu berarti. Ya enggak itu sudah pas. Nah itu. Judulnya apa itu, Beb? Nah itu terus. Farofa ayatehi wa qala Allahumma ummati. Sudah ketemu. Jadi Nabi boten ngendikan ya ora muni elek. Ya ora muni. Ya ora muni apik ku piye. Ana wong biasa medhit Kang. Bareng wae pengajian pakanan apa ya ana. Kuwi biasa medhit kok sugane akeh. Iki dhuwit kas medhit iku santai. Mumpung ana sistem pembelanjaan apa? Wah, anggur abang ngono akeh. Dekne sing lahap ora tau mangan enak. Aduh. Nah, ya muga gratisan mau. Dolan iki ning omahe ya gemblok iku kok mergo. Mergo nganggo dhuwit dhewe. Ana gak sing ngono iku? Kathah wah akeh. Akeh ten. Contone sapa kula ngono. Terus jadi Nabi boten ngendikan wa qala Allahumma ummati. Terus wa bakalan nangis sapa Nabi. Dari Nabi boten ngendikan iki tapi tangisan seorang kekasih Allah Subhanahu wa taala. Itu ora nangis piye? Bodoni ku Nabi kok bodoni. Ngelek-ngelek wong Nabi kok ngelek-ngelek umat. Jadi Nabi ngendikan ummati wa bakalan nangis sapa Nabi. Sing nangis kekasih oh pangeran faqala wa azza wa jalla ya Jibril idzab ila Muhammad wa rabbuka alam fasal huma yubkika. Jibril cek takoki Muhammad iku kasih nganti nangis iku sing nangisno iku apa? Cara kowe sing nangis barno wis gak penting wae. Terus kasusnya jelas nek nangis mesti utang wis kasusnya jelas. Nek gak diambuk bojo ya utang. Ora dipercaya anak tangga, anak iku kan jelas. Iki Kanjeng Nabi. Akhirnya faqatahu Jibril alaihi salatu wasalam fa asal fa akhbarahu Rasulullah bima qala wa alam faqala wa ya Jibril idzab ila Muhammad.
idza budala sira ila Muhammadin marang Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqul mongko ngucap sira inna sanurdika fi ummatik inna sak temene ingsun sanurdi bakal muasno ingsun ka ing sira fi ummatika dalam urusan umat sira mesti meskipun Allah roh kowe fasik ya pirsa tenan anak sampean fasik pirsa banget datane kan lengkap napa datamu ora sekedar ning loh mahfud ning bank lho ana angel temen nerangno kowe datam salah ora sekedar ning loh mahfud ning bank ana ning kejaksaan ana ning wong ning donya wae bek apa meneh angel temen nerangno kowe tapi piye-piye kowe umate Kanjeng jare pangeran ya semat aku ora delok umatmu tak delok iku kowe kono le menangisi ngono wis umatmu yo opo wis swarga yo wis dadi sing didelok ketuane dadi inna sanurdika fi ummatik dadi beja-bejane wong sing dadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulane burda nak ngalam Kanjeng Nabi iku wala yadhiqa Rasulullah jahu kabi idil karimu tajalla bismimun takimi jenengan niku nabi sing paling raufur rahim nabi sing paling sayang umate sehingga ketika Allah dengan sifat muntakimnya sifat yang menyiksa karena umate nabi ku akeh sing salah Allah ndeloke Kanjeng Nabi Muhammad sing di sifat raufur rahim sehingga Allah akhirnya gak sida nganggo sifat muntakime tapi nganggo sifat sing ghafure jenenge apa wala yadhiqa Rasulullah jahu kabi idil karimun semoga idal karimu tajalla bismimun takimi saking pintere burda itu berdasar hadis iki jadi USB jadi ya wis akhirnya bejo mane semua sing aran burda ngendikan fa innali dzimatan min hubi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bidzimami Gusti kula de perjanjian mbek jenengan napa jenengku Muhammad ora Muhammad ora oleh disiksa kekasih jenengan padahal sing kasih jenengan Muhammad sing Rasulullah tapi piye-piye aku nganti jenengku padha saking senengku kudu ora kena siksa ya ana wong mokong ngono iku ya ana jenenge fa innali zimmatan minhu bitasmiyati dadi wah iki aman dobel wis jenenge ya putune aman dobel jadi wong seneng pangeran itu ya terus malah rodok-rodok maksa tapi faktornya seneng ya apal to ora mau wala yadhiqa Rasulullah jahu kabi idzal karimu tajalla bismi muntakim ya akhirnya dawuh Allah inna sanurdika fi ummatik wala nasu lan ora ngelek ingsun ka ing sira kula waca sarae nggih ben hormat teng Mbah Fauzan hormat teng Syekh Kiai Nawawi sing aran Allah sana hadal hadisu mustamilun ala anwa'in minal fawaid minha bayanu kamali syafaqatin nabi sallallahu alaihi wasallam ala ummati wa tinaihi bima solihihim wa ihtimamihi bi amrihim terus wa minha istibabu raf'il yaden jadi dalile ngangkat tangan nak donga ke hadis niki buktine farofa'a yadehi jadi kesunatan nak donga iku ngangkat tangan berkone hadis iki farofa'a terus wa minha al-ibasyarah al-azimah li hadhil ummah zadaha wa syarafan bima wa'ada Allah biqauli sanurdika fi ummatik wa la nasuka wa hadza min arjal ahadits li hadhil ummah mutab dara sarah Nawawi wa hadza min arjal ahadits ini hadis yang paling memberi harapan pada kita ayo demen alhamdulillah alhamdulillah iki wa hadza min arjal ahadits ini hadis di antara yang paling memberi harapan lha iku Nawawi ngendikan ngono iku cek ra trimo au arjaha tidak sekedar min tapi arjaha. Jadi orang kok yang diantara yang paling memberi harapan ya hadis yang paling memberi. Lho kasus ngene ketemu pangeran tuntas yakin. Ngaji wae mergo endo kok masalah. Amin amin. Seneng wali hiburan. Ning omah kan masalah terus ziarah. Ya ganjaran mergo ora ning kawi ngono wae. Buktine apa sekali uripe seneng ya lali. Ya lali pangeran, lali wali, lali sekabiane. Lah untungnya duwe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi niki wa hadza min arjal ahadisi li hadil ummah au arjaha. Jelas ya niki. Niki tengene Syarhun Nawawi, Imam Nawawi. Ayo dibaca biar jadi saksi. Ini yuk di sini. Oh niki murid yai nggih ngaji kula lami. Baca ya ben dadi saksi. Jangan iki kan. Tutun. Bisyarah hadal hadis mustamilun
هذا الحديث قال المؤلف ونفعنا الله بعلومه آمين. هذا الحديث مشتمل على أنواع من الفوائد منها بيان كمال شفقة النبي صلى الله عليه وسلم على أمته واعتنائه بمصالحهم واهتمامهم بأمرهم، ومنها استحباب رفع اليدين في الدعاء، ومنها البشارة العظيمة لهذه الأمة زادها الله تعالى شرفا بما وعده الله تعالى بقوله سنرضيك في أمتك ولا نسوءك، وهذا من أرجى الأحاديث لهذه الأمة أو أرجاها. أرجاها. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله. Duh. Terus wa minha bayanu izami manzilatin Nabi sallallahu alaihi wasallam indallah. Dan Nabi itu luar biasa posisinya ning ngersane Allah taala. Nganti umat sing bulet ae gara-gara sing didelok ketuane disepuh sepuro. Jadi Nabi sebenarnya delok apa Allah ora delok sampean, delok sampean ruwet. Sing didelok iku imam. Akhirnya delok.